Jonan dek ni muter. Matane. Aduh, sing muter iki. Sapa iki? Sing mati iki sapa to, Cluk? Lu sumpel, Cluk. Piyo. Yo. Piyo. Pas gak, Cuk. Di playumu nang di playumu. Wes langsung emat. Seto. Butuh tuh empat kini kena. Wih, menengok. Nenek, gurih kok. Berancang. Skak. Skak disek deh. Ada? Skak disek kok nyekak karena. Kali aku bang. Eo, mati we. Siapa nih nih we? Yen aku yo lost to ayu to. Yo saya to tone. Yo. Kadal mangan kato. Ngene iki yo genti. Genti ireng kowe. Ireng to, Pat. Kurang peking jerane. Eh, ndengen aku mati ya piye? Sopo ya? Janu lho, sapa jenenge cuma. Jon. Matamu apa kok sik urip, Cluk? Jono. Jono. Wong etan kene iki lho. Wong etan ceng tua kene nyugi ramban iki to. Oh, sing omah ning pertigaan lho. Pecek aku nek kuwi. Pecekan di kan tani ki yo. Cek gue deh mi. Matamu cuk, Pak aku kuwi. Piye golek mulih piye yo di aku. Wong iso urip kok. Sumanto sing mati. Sumanto sapa to? Ayo sik aku. Lonan lu cuk. Wong sumat. Tering domongi. Sing sing kudu ki Pak aku weh. Pak aku barang kok. Sing kene. Ayo mata ayo. Apa aku kuwi sing kene nyugi tebu kene eh kuwi Pak aku kuwi demen semantuk ayo dah mumpuku eh coba yang ngene iki ngiri rinding aku rinding wis iki nyalimu sak menir ngene lho ayo le terus nes kake ndang wae mu julos iki nyunyu iki jan gak mau kalah nyunyu ya lari di era umum opo jane Pak aku mau merinding ya Pak aduh ana apa iki aku yo